Bintangnya betul, keliyang. Ini di bawah.
itu lebaran. Salib. Oh, salib. Yos. Ayo. Masa wis belereng, Yos? Salib. Salaman. Yosika. Oh, kira. Sugeng prihatin minal aidin wal faizin. Ayo Mas. Datang dia topik dia orang. Ngomong apa, Yos? Alhamdulillah. Oh, lihat. Tandangan saking Bangku Jaya. Oh, hai. Oh, lihat. Ayo. Hai. Oh, ya. Oh, ya. Oh. Cih. Mari waktu dicipta. Bapak Ibu, mana tepuk tangannya? Gimana? Bagus dah? Api gak? Pengen lagi? Nanggap dewe? Bapak Ibu, mana sangunya? Tidak boleh. Muni sangu malu kudune mau enek bos pitik. Bos pitik. Bos pitik. Bos ayam. Yo enek iki kabeh sedulur warung Ponorogo SPP lumpuk ning kene. Komplit bos-bos lho. Iya, makane dulur warung sing tenanan. Sing tenanan. Mbok menawa dhewe ki entuk. Itu apa? Tepuk tangan lan barokah. Buat siapa ini? Oh iya. Jessica. Jessica salib teh. Ora Jessica salib teh, Mbak. Bagiannya si nompok, untuk ngomong ya hidup. Tenani. Dia mancing ini, ya. Ya, ya apa sih joget-joget sih, yo. Joget-joget sih, cuk, kanu ini.
Duitku gorene, duitku iki. Loh, kok ngaku-ngaku. Saksi klaim bae iki lho. Hei, kowe nyolong mesti iki. Bagi ketemu, Mbak. Bilene duit, ora lho aku iki nemu. Hah? Aku ki lho nemu. Kok ora yakin apa wekmu? Wekku ceblok. Ayo, lanjut, Aja tukarane duduk. Lek kerunune tak bawa dine. Pak. Oh, Gila. sini ini Bapak sini nih. Bapak ini. Bapak sini. Bapak Agus. Siap. Oke, tepuk tangan. Ya, tepuk tangan. Aku ndang jikok ae. dasare wonge ganteng. Ganteng. Karo ki nek isih wali iki. Ya apa? Los. Tak sangoni. Piro? Tak ning Idul Fitri. Oh, ditambahi Pak iki penadah iki. Oh, betul. Nggih. Nggih, matur. Pak, bos lele, Pak. Pak sini nih, Pak. Sini. Pak siapa iki? Parto. Jenenge iki lho. Pak Parto. Loh. Monggo. Pak Agus ngani Pak Parto dari Krayun. Daten sawah ora ketemu. Yo. Awake dhewe lek enek koyo Pak Agus iki, seniman urip kat 2040. Iya toh? Pokoknya jangan pulang wis. Mugi-mugi lancar dan sukses. Amin. Ya Rabbal Alamin. Masuk. Nyapa mau salto lagi di. Lah apa? Wong kudune salto ki nganggo tangan nang ujian. Lah dheke lho. Aku batik. Oh iya. Bling. Potonganmu aku bling yo ngono. Yo, ayo. Ora mentolo. Gendang. Ora mentolo. Loyak. Sik. Kok masih banyak sik piro loro? Telu berangkat aku tok. Hei. Yo, aku mbok kirakan kok dhewe. Mana kurang tengah rene. Meriah sekali di awake dhewe SBP reokane ngene mesti sing ganong awake dhewe. Ning awake dhewe urung ngrasani SBP tasaturan ning Jakarta ngundang awake dhewe. Terima kasih. Nyuwun sewu Bapak Ibu, sak menika SWP niku luar biasa. Niki mangke dipentas reok kedatangan bintang tamu dari Jakarta. Tepuk tangan Bapak Ibu. Loh, aku ya ora ngerti wong Pak Cep mau ngendikan Mas Yusuf, kula mbeto bintang tamu dari Jakarta. Loh, Iki jenengan paringi kelonggaran waktu. Oh, siap Pak Cep.
jarine bintang tamune kowe aku Andri. Lah kok enek. Lho iki spesial kanggo masyarakat kene. Apa to kurange Pak Cepi? Apa diwae dulu-dulu. Berarti nek kok Jakarta iki wong ganteng lho pinter ya. Lho, lah trimo ngene iki ireng ngene iki. Ireng dok ngene iki apa? Sing ngedok patmu kuwi lho bintang lho. Awake dhewe lho iki berarti wong SBP Tasyakuran ki ora ngundang awake dhewe tok ya. Bintang tamu saka Jakarta. Wah hebat. Makanya ini nanti jepok di adewe ndang ngenteni teko di bintang tamu. Isik. Oh iya sih tak ini ya kuwi aku ngusane tenan. Ini toh, wis ini. Ya, ini wis sapi. Dek, apa kan? Ijek telu. Aku loro wis siji. Udah. Sotek Sita. Sombong kowe. Ora sombong. Kan kowe jare bagian oke. Ora sombong. Ora pengen oke. Lah kok iso? Berarti wis nyang dulu. Iki yang satu ora. Sik dhewe kan. Alah yo dhuwur dhisik. Aku ateh pucuk sosis. Nyuwun sewu lah niku turah 50 menit malah beseh. Anu wis sekitane dengan tambahi Pak nggih. Soe. Matur suwun. Sigeran niku tadi angel iki pergi nembe Lah aku mesti ketahui kok. Niki acara niki selain Pak SBP nanggap Priok lan tuan rumah mantenan, Pak SBY juga jual beli palem niki tengah. Iki ora dijual. Apa? Iki ngono hiasan. Oh iya, Hiasan tanggo. jare nek bintang tamu Dik. Sik to tak jipuk sik. Oh, Aku iya, iya. bagian yo. Satu meter. Bintangnya betul. Keliyang. ambekane kaya kiri. Ayo ndang pinggir. Oh. Manse itu harus masuk bumpek. Nggak dibawa. Putri goyang itu. Sing abang sih. Oke.
Oke. Masuk. Aku jane prihatin masuk. Apa? Urung rabi wis diuno-uno nih. Ayo, sampai kuat. Yo. Waktu. Time. Abang. Untuk para penonton, untuk memberi jalan atau bapak bupati. Sekali lagi, untuk para penonton, untuk membuka jalan bapak bupati. Lagi RPC. Oh. iki ngundang bintang tamu kok Jakarta. Lah kok sing metu pulang golek proto. Iki sapa, Sob? Sob, iki sapa? Oh mau bintang tamu saka Jakarta wae ganteng lha iki kok botol kecap. Yas, Yas, Bojone pindah. Yas. Napa, Mbak? Mau lo kenalan karo aku Joko lo.
Joko. Mohon maaf Mas, saya nggak tahu karena saya hanya diberi amanat sama Pak Cik. Pak Cik. Kalau kedatangan tamu dari Bintang Jakarta. Lah kok sing teko Kolang Gon Saski. Ya sih tadi ditepangke sih, ditepangke. Aja kok nyawang kesine kowe iki, Yos. Astagfirullahaladzim. Tak kira harus salam. Ngebotake. Mas, kabine Mas posisi kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lah ngono lho. Pak. Iki wong Jawa ngomong Jakarta aja nih. bahasanya dong, tolong dibijakkan. Oh, saya tuh asli Jakarta Mas, tapi bisa apa ya? Bloko bahasa Jawa iso. Bahasa Indonesia bisa. Bahasa Cina, Hah? bahasa Cina. Siji loro telu. Alhamdulillah. Piljen siap. Bocah alah. Enyih kowe. Danipun bobo ingkang napa iki ya? Sing gawe iki sapa? Danipun Bapak Sapi. Pak Suket. Sukemi sakeluarga putra ngapunten kang kathah kula wau pripun lagi randat. Wedi Macet kan? oh kendaraan macet. Lah Dengan dengan pun Bobo Cipto, Haji Cipto, Diningrat nyeloke tidak biru. loh, lah Sherlocknya kan tepat akurat. Mungkin kurangnya itu 1 meter, 2 meter. Sing ngene iki ya. Serok katone lha kok jujuk kene pucuk gunung mangge setan tenan. Kok lentu. Itu tak teko-teko alhamdulillah kamu. Aku teko langsung bablas. Ngapunten lho Bapak. Nggih, Cip, nggih. Ngapunten ati randat saestu. Wah, kok ya mesem. Wong telat ngene nyongkot ae lho. Alah. Kok ditedeng lho jenenge wong telat. Macet iki yo. Dimaklumi lah. Nggih. Jane telatih suwi lho Pak, ngono ki ya di bintang tamu ketua Ganongan jare. Nek ketua Ganongan iki salto teko gendeng. Oh, jenenge macet. Loh, Kesusu bos, wis kene telat, kanongane neri tenodong-odong kula. Lho, Dalam iki sadake Bapak Bupati Kang Sugih. Oh, nggih. Wis rawuh. oh nggih. Monggo diparingi dalan kersane lancar. Oh sampun rawuh, ini belum buat. Monggo. Wilujeng rawuh Bapak Sugiri Sanjoko SMM Sekejano anggenyo lenggahan Bapak sinambi angresapi pasugatan budaya asli Ponorogo. Riyok Ponorogo wis kawentar ora mung sak Nuswantara malah wis mancanegara. Para dulur iki Bupati wis rawuh
wis lenggah kondene sing sawetara Wijen sonten Bapak Yesus Rawuh sekejakan melenggang kebiyen niki wau Yusuf mana Yusuf oh ya lagi ya ini lagi terima kasih ini lagi ya yes Awak dewi mintakan baik-baik terima kasih. Alhamdulillah. Tidak Sonten sakmenika karapungan Alhamdulillah Bupati. Alhamdulillah orang hujan orang angin alhamdulillah yang Bupati ke Sonrawi dengan adanya pesta petang pun dengan Bapak kita mau Pak Sukemi sang Kota. Niki wau nggih acaranipun dauk nih. Oh, maka Nggih, wari matul. terus setelah selesai langsung reokan. Mbok bilih jenengan ingkang sepah ten mriki sebagai contoh tauladan ganongan-ganongan ten mriki. Nyukani kasarane ular-ular. Oh, ngono. Oh, iya wis Teman-teman kekalih niki kadosipun ing taun masa depane kados pundi? Oh, ngarepe aku tekone loro sekolah kita sak 5 Nah, alhamdulillah nggih matur nuwun Bapak Sugemi sak keluarga kota. Singkat pada disimawon. Lawang kula badhe mling temanten kalih. Wonten nggih temanten niki. Bersani wonten niki. Wonten nggih. Temanten bersani ra boten niki. Oh, wonten. Oh, wonten. Alhamdulillah Mas Ganteng kalian Mbak ingkang kedhe mawon. Kene lho. Wow di sana ditemoni iki cuma aku ngasih ular-ular meleng karo temanten sak lorone. Nggih. Iki mungkin awak dhewe temanten loro ngrungokne. Aja lali meleng kule. Iki dikontol sepuh iki rungono. Aja lali ninggale huruf telung perkara yaitu 3M. Saya para penonton undangan kula namung badhe ngasih ular-ular saking kula khususipun temanten kekalih. Nggih, 3M. Iki badhe rumone temanten sakarone. Nggih. Muga-muga migunani niki. Ya, iki penting lho. Penting. 3M M siji rumone temanten karo bojone. M yang pertama. Rumah Mas temanten kalih manembah para Gusti antarya dekat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga sakarone wis disahne ditemone tidak menyamar mau. Muga-muga perjalanan ke depan tetap bahagia, tetap bagaimana sakinah mawaddah warahmah dan tetap Pengingetan. Pengingetan. Allahumma Amin. Niku yang pertama. Serku ngetan. Nomor kalih. yang kedua. Ngomong terang aku. Ini. Rona kayak hutan aja. Dan kedua. Yang kedua adalah pelumah. Loh, bedo sing keloro melumah. ora iso Loh, iki yang mana nomor dine lho. Yang pertama manembah Memang Gusti. Gusti muga tempat kalian dan dengan ngomongan kerjane muga-muga hasilnya tancah pinaringan hasil yang barokah rezeki yang melimpah Allahumma amin. Amin. Nomor 1. Rumah. Ora iso. Aduh. Dadak sekali. Ruang apa? Bayang apa ya? Wong tuwa dadi tontonan. Mula. Ora iso. Mula sama kuwi ini Somuni rumah. mengaku tadi tadi tajek kan sedaya penonton undangan. Aduh muni ngomong. Rumah iya, rumah kene wedine nek atine nek biru susune. Lho, lah monggo rumahku. Lho, seto tak siane tak benane. Rumah kuwi sing putri ibarate jaluk ayane sing anak nek wis terjebak itu
utawa nek wis ya ngono Yang delegasi star. sing ketelu murip dalmati nek wis ngaduk karo sing anak mulut kuwi hasil koyo dilebone nang channel ngono lho cukup sakmono iki wae muga-muga pesenku utawa wayangku iki dikatakan utawa ditinggal selawase makaten saking kula bapane utawa atur kula mau ngapunten kalian anak kula tawaran bila terkendali wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo jalan kaki. Oh,